sekarang gogrok dereng wancine balumbang banyune asat tetanduran padha alum katrajang duh kitane kang lagi nandang Sungkawa lelamunan nglambiar ngawiat gegambar kudrating pepesten Indra Prasta negari kajiman endah kang kaento dening kaindran emane lagi nandang rubeda daya panas anggon-nggon nganti ora krasan kawula kajiman kang mapan ing kono Prabu Yudhistira lagi siniwaka semune mupus pepestening kodrat nglayung tejane mendelong penggalihe kaya linolosan bebayune nglangut kang tanpa pagut pegating kamukten kang bakal paripurna ambyar gegawanganing sang nata nuli mulat swanira kang rayi Raden Danduncana Raden Suparto miyah Raden Damaganti lan Tantri Pala wangenan sirna nuli mesem kodrat jroning kalbu binuka wicara kanthi olat manis Jagok loro rame kapiyarsi lawa kalong luru pandelian kawanan ing semune wetan bangsula ipun maretandan yen wis bangun enjing rembulan wis gumlewang sapucuk ing gunung
lan wiwit hebat lanang wadon samya angayae kareti tapi kuat jipan Yayi kadangipun Kakang Ganduncana ana wigati apa di dening Siadi marak mangarsa lonjong mimis lagunira wah sing gedhe pangapuramu Kakang Yudhistira mentas wae aku Bandawalawati kelawan panenggak Pandhawa ya Raden Bratasena sing nyatane kepengin ngrusak negara Kajiman kene. Inggih Koko Prabu, kula ingkang tinanggenah anyekseni anggenipun Raden Bratasena mbabat wana menika. Koko Prabu menawi dipun tingali kanthi netra wujudipun negari Ngendraprasta menika inggih wujud Wanagung lewang-lewung. Nyatane anggenipun Raden Bratasena mbabat wana marta menika namung kagem mulyanipun para Pandhawa. Inggih Koko Prabu, kawontenanipun negari Ngendraprasta rinten dangu tansaya panas Koko Prabu. Inggih Koko Prabu, sedaya para kawula mboten kiyat mapan wonten ing negari Ngendraprasta menika. Dodo muntapir kinetaptu kaya yasinipi ya dek ya jojo bang bang bingo wontes wong netra kocang ngundar ander ikepnya manggala cakra wadanan nirombrang nang lir kembang warawari ing kula ingkang suwan sinun
Dadi apa Kakang Resi Anggara Parno sira munggah ana ing Stinggil Binaturata negara Ngendraprasta. Inggih sinuwun ngaturi uninga bilih punapa ingkang dipun aturaken dening ingkang rayi menika leres. Ingkang dipun aturaken Raden Danduncana menika leres. Ingkang dipun aturaken dening Raden Suparto saha Raden Damaganti lan Tantri Pala menika leres. Nyatanipun kawontenanipun negari Kajiman menika rinten dangu tansaya panas. Kathah para kawula ingkang sami sambat sinuwun sinuwun ngaturi inunga bilih saking petangan kula kanthi etungan ingkang ganep negari Ngendraprasta inggih negari Kajiman menika sampun titi wancinipun kedah kawedhar lan kababar. Sinuwun pramilangganipun Raden Bratasena mbabat wana menika kagem mulyanipun kawula dasih. Inggih kagem mulyanipun para kadang-kadangipun para Pandhawa. Malan rikala mangke kula sampun maringaken pusakanipun negari Ngendraprasta ingkang awujud oyot Bayura lisah pranawa kalian sela tempuru sampun kula paringaken kalian panenggah Pandhawa Raden Harjuna sinuwun. Bumi gonjing langit kelap-kelap katon lir kincanging angin. Gek iki ana lelakon apa Kakang Anggara Parno kepuncening negara kok malah mbok menehake dening mungsuh. Wah, wong tuwa gagas kakean ampas. Wah, pusaka ning negara diwenehake dening mungsuh. Wah, apa njaluk tak abor mustakamu. Mengko dhisik sing sabar, sing sareh ya kulub. Rawuh Paduka Hyang Pukulun Rada kula ngaturaken senggang primbage panakrami katur. Wah, kakek Rada bekti bahasaku tampanana. Kula ugi ngaturaken sumengkeming pangabekti mawantu-wantu mugi kunjuk sandhaping pepada Paduka Hyang Pukulun Rada. Kula ugi ngaturaken pangabekti Pukulun. Semanten ugi kula ngaturaken pangabekti Pukulun. Iya ngeres kulun tampa. Sira kabeh ngaturake pangabekti wis ulun to pagawe bombeng Hamarwata Sita Tiasulun. Mengkene ya nggir. Anak Angger Prabu Yudhistira Danduncana Suparto Damaganti lan Tantri Pala. Aja grusa-grusa, aja kesusu tumindakmu ya, Klub. Mengko dhisik tak critani rikala semono. Kowe kuwi sakjane ngono kuwi ora beda kelawan para Pandhawa tegese kowe kuwi isih sedulur dhewe kelawan Pandhawa. Sejatine jeneng kita kabeh kuwi isih ari-arine para Pandhawa ingkang duk nalika semana kowe kuwi cinita dening ya kuwi Bathara Indra lan diwenehi kalungguhan ana ing negara Ngendraprasta kene. Nah, iki sing nyasa. Iki arsiteke ngono. Sak wadyabalane, sak kanca-kancane ya Resi Anggara Parno kuwi. Inggih Kiai. Lajeng kados pundi Pukulun? Nah, ngene.
Iki wis wancine kita kabeh kuwi nyuwarga kelawan para Pandhawa. Wenehke negari Ngendraprasta, nglintirake negari Ngendraprasta tumrap para Pandhawa. Nek aja mbok wenehke kanthi gampang ngono kuwi, aja. Kabeh mau ana syarat-syaranane ngono. Lajeng syarat-syarananipun menapa pukulun? Wenehna kanthi pecahing dada utang lidura wis glub, ulun bali makayuangan. Danduncana, Yayi Suparto, Yayi Damaganti lan Tantri Pala. Ayo padha dipapakne para Pandhawa kae. Ya tak derekake. Bratasena. Ya aku isih waras. Mergake kowe sumimpang alas kene bakal tak babat. Kena kowe babat Wanamarta nanging ana syarate. Syarat apa? Yen kowe bisa nglangkai bangkene Danduncana. Wah, iki margane patimu. Oh!
Asmara marang risang kadirate rate ratu ratune wong cakra kembang ing belok Mas Prabu Yudhistira ana wigati apa Prabu Darmakusuma aja ngalang-alangi anggone para Pandhawa mbabat Wanamarta kene ya Sang Prabu. Raden. Pandhawa kena mbabat Wanamarta kene nanging kabeh ana pitukane. Banjur pitukane apa? Waton kowe bisa mateni Prabu Yudhistira kena kowe mbabat Wanamarta. Kadangmu padha rantena becik besok amendemo baharis Prabu Yudhistira saksuwene urip aku iki ora tau perang yen to nganti mulyane Pandhawa kudu ngetohake nyawa maragage aku patenana aku mung pasrah menawa ta paturipku nggo mulyane para kawula kagiat risang kapirangu renengkul kerampet hampet pinandeng tanpa kedep sinaretan mangesti purbaning Gusti Satemah adu soroting netra nenggih Prabu Yudhistira kelawan Raden Darmakusuma ingkang saknyatane sampun wancine manjing swarga langgeng saknalika musna wujuding Prabu Yudhistira wujud cahya mantres nyada lanang manjing anggane Raden Yudhistira agawe gegering kajiman
Hingga Pandawalapati Raden Danduncana kaliyan Raden Bratasena cinandhak Raden Danduncana tinuwak dening landheping kuku Pancanaka saknalika ical wujude Raden Danduncana manjing hanggane Raden Bratasena kaget kang sami amulan. Hei! Lumepasing jemparing tinadan jembaring dodo Raden
Arjuna icaling Raden Arjuna inggih Raden Sparta manjing nyajiwa kalian Raden Permadi kagiat risang amulat. Raden abecik besok aman demo baris Raden Permadi icalipun Jin Suparto menika sampun manjing wonten hangganipun panjenengan semanten ugi Jin Dandun Wono kalian Tantri Polo menika sampun manjing kalian hangganipun Raden Nakula kalian Raden Sadewa. Wah monggo Gus dipun lanjutaken dipun terusaken anggenipun Babat Wonomarto. Iya Kakang tak derake. Raden abecik besok aman demo baris Raden Bratasena waresi anggur panana paran. Raden paduka mboten usah wasemelang kalian icalipun para jin-jin menika. Yektinipun para jin-jin menika sampun nunggal sajiwa kalian paduka lan para kadang Pandhawa. Wah, mengkono resi anggur panu. Inggih, Raden. Nanging Raden, senaosa paduka sampun saged nggadahi negari Ngendraprasta, nanging dereng saged kawedhar. Negari menika dereng saged kawedhar, dereng saged kababar. Wah, sak banjure aku kudu piye resi anggur panu. Raden, kula aturi ningali nika wonten ing pojok wetan benteng negari Ngendraprasta menika wonten sela sak gubuk penceng gedene watu gilang wujudipun. Raden, wujudipun watu gilang menika kula aturi mecah kalian sela tempuru ingkang sampun kula aturaken lan paduka Raden Bratasena. Mangke menawi watu gilang menika sampun ical mangke babde kababar negari ageng inggih negari Ngendraprasta Raden.
Anggara Parna ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan. Inggih Raden, mora enggal katindakaken Raden. Ya tak estokake dawuhmu. Kacarita watu tempuru den tempelaken wonten ing ninggile watu gilang. Sanalika ical wujuding watu gilang kababar negari ageng inggih negari Indraprasta ndadosaken kagiyating ingkang sami amulat. Hei! Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging angin para Kurawa kabeh kae lho sawangen para Pandhawa nemu negara anyar negara Indraprasta kae rebuten nggih rebut Negara Indraprasta tak jalut cangkeme. Waduh. Ah. Hoi. Hoi. Ah. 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 Hey, ho, hey, ho, ho, hey, ah. Ayo, maju.
Mati aku yo. Aduh yo. Hei. Mati aku yo. Waduh. Ya. Bumi gunjing langit kelap-kelap katangmu padha warandena becik. Wah, kok dadi kaya mengkene. Yayi Bratasena. Iki mau Kakang Semar nanti. Kula teng mriki, Gus. Katangmu padha arandena becik besok amandemo baris Kiai Semar kula Gus Yayi Bratasena Yayi Arjuna nakula kelawan Sadewa. Wah mbarep kakangku piye nyatane negara Kajiman wis kababar lan kawedhar. Muga-muga ya Yayi anggon jeneng ingsun ngratoni para kawula dasih bisa ndadekake tentreming kawula sak negara. Inggih Gus. Pamuji kula mugi-mugi sedaya menika binerkaing Gusti kanthi sesanti jaya wijayanti ing sambikala.